sedihnya Saka Tata dalam episode Asal Usul Bulus Putih. Wahai para murid, para santri-santri saking Blumbon, kita istirahat sejenak. Ayo kita beparingan kumpul ing sepinggire pesisir. Burang, Brorot, Blanjir, Doyok, Bomom, ajonana sing tinggal kari. Rama guru palua masakin Plumbon. Asem nam tua tanggung singkuat ing jalukone. Ing kene isun kelawan sampian iki nipuri tumindake kakang Blotong cengkar saking Plumbon. Tentunya sewijine kepentingan kang perlu dibahas ing sasaiki. Kita sambil istirahat, kita bareng-bareng tahun. Sudah ditujuan. Bareng kakang Blotong, Bom. Nun. Ajak lamun baik. Ay biasa baik, kang Bureng. Iya. Bangga kang. Sekarang kira gambar waktu, welan pisan kaya kacang. Enak tukang gentak. Gila. Sampai kaget. Beli kenana wong lagi pikiran si Rama Bom-Bom. Apa sih? Aja lo gentak-gentak baik. Ning batin tetap mungkin. Biasa kang Blotong kita mah bakal metu ngeledek kang Blancir. Kang Blancir mah bagen metu gak kono pikirane mana-mana. Aja lo ngeledek di batur. Pikiri sukiki je pasir bongkar telung ngeterek. Tega bisa dengerne. Panggungan masih kari sedina. Aja lo guyone batur, aja lo ngeledek di batur. Iya. Bokatan selisih paham timbule jongkrek, timbule ribut. Engko iki lumayan. Padha mrek ing lomban. Wong siji di patung. Bom-Bom, Nun, aja mantak tadi ora enak mungguh pribadimu. Iya. Apa mulane mendadak kagawa marang si kakang tumrap ing sepinggir pesisir? Iki ana maksud-maksud tertentu. Dudu kita kilawas jamane sing awit ning artine ning Plumbon. Tekaning kene iki maksude apa lan tujuane apa kudu kang Blotong? Bom-Bom pengen weruh. Iya. Sing ora disangka-sangka. Maksud lan tujuane ora nandalian, Bom-Bom. Duduk bae membahas tentang pelajaran sing pernah dipelajari marang kabeh para murid saking Plumbon. Iya. Kulis maris mabak jadi ringe. Wis. Bom. Nun. Kang Aka separa kanca pepawadi kongkon istirahat. Iya, senang Aka kokon pada ngopi dingin. Pada liren, pada ngopi. Ya iya, ora kurang hari lingga buah nama. Sindene dagang kopi, dagang pop mie. Di samping mimi opor dagang kopi, dagang pop mie. Mama tuan rumah wonge boral ya Bom. Nah. Apa maning anak memadaskan sesepuh suka melang. Ya iya.
Wih, sanggota kusian pada Andon Adis kabe nih Kang Das kan. Iya. Ning kene bom. Si Kakang bakal artine nerangaken apa sing dadi maksud lan tujuan kabe para murid saking Plumbon. Bangga Kakang. Iya. Artine sing dibahas judul bae tentang pelajaran ilmu bela diri apa iku ilmu kanuragan. Melainkan membahas tentang keberadaan Rama Guru Paluamba lan uga kaya dene murid Kang Nomor Wahid yaiku Kakang Sura Angkara. Oh iya iya iya. Tentunya pribadimu kabeh merasa kehilangan ya. Lawas Rama Guru Paluamba angin cangi jejake Kakang Sura Angkara kang sengaja kangkon dadi bapak maling nyolong kayu jati kang bahan kanggo saka penyangga Masjid Agung Cipta Rasa kongkon dicolong. Oh dadi mama guru kang ngongkon jaka siapa? Sura Angkara kang dadi kokon ngemet kayu jati ananing Masjid Agung Cipta Rasa bener bom. Oh ikonon sing dadi khawatir si Kakang apa mulane anggawa pribadimu kabeh iki artine memantau keberadaan Rama Guru Paluamba. Oh ngawas-ngawasi bom. Iya. Bok menawa nemoni sesuatu hal sing ora dipengeni bom. Iya. Sebab sing aran Masjid Agung Cipta Rasa iki tentune ya akeh para santri pasti tentune akeh para elang lan pinangeran sing lagi membangun Masjid Agung. Tapi mama guru Kang Blotong pinter milih sing ngongkon go ra kacung Jakangkara. Kakang Sura Angkara nah, percaya bom. Ya artinya kan bakak Kacung Sura Angkara kan sakti mandraguna. Bener. Nah, ya artinya kailang sing pejanggoan bisa. Kailang, iya iya. Nah, mabur tampalar bisa. Bisa. Karena wong sakti wong murid sakti pertama. Tapi ingat bang, iya. Kita kudu curiga lan waspada. Sebab bapak pepatai para pujangga ya, wong sakti bakal mati, wong dijaya bakal perlaya. Sapa weruh Kakang Sura Angkara senajane wong sakti, tapi nemoni keapesan. Oh bener, bener bang. Justru kita kudu bisa membantu. Apa sing dadi tujuan Rama Guru Paluamba? Sebab Rama Guru Paluamba iki dendam lawan para wali. Oh, sebenere. Bisane kongkon artine Kakang Sura Angkara nyolong saka penyangga Masjid Agung Cipta Rasa, artine dendam lawan para wali bergabung karo wong-wong Cina. Oh, wong Cina. Saiki lagi bangun kelenteng ning Jamblang kan. Eh, ari kelenteng ku jabur apa ngono? Pamanan bae bom-bom. Bakak kelenteng ku dudu jabur blengep cotot dudu. Apa ngono? Dudu jabur putu. Kelenteng iku tempat ibadahe umat Hindu Buddha. Sing dianut wong-wong Cina ning Jamblang kan. Ning Jamblang ai pantesan kita wis ngalami digawaning Mama Guru Paluamba. Wis ngalami meng Jamblang. Wow. Iya, wong Cina ku ya artinya amatae sipit-sipit. Ya iya, wong ae putih-putih. Putih-putih. Terus kulite putih. Ya putih. Rambute putih. Rambute putih. Matane putih. Wong pilo karena saya putih mah anak ireng-irenge matane iya ngomongnya priwe cek bom barang anu ku ngomong emang kene wis pernah kita manaku iya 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 ngomong karo mama guru ku karo Gusti Baba Suwa jare de mang anu kita kun ku jawonge gede jo gede dhuwur ku sapa lamun ngomong Jawa hama terus priwe kun mah mongkon ya wanya sing wing tungil sing seng lian trasi geseng beli doyan setan ya beli doyan dengan pahit trasi geseng ya beli doyan nah justru artinya Gusti Baba Suwa bergabung lawan Rama Guru iki sing jelas emang cuma formalitas. Oh formalitas kak nyolong saka penyangga Masjid Agung Cipta Rasa sing jelas pengen mencoba kemampuannya para dewan wali. Oh iya
ya. Kula ngerti Kang. Nah, kita sing sebagai para murid, sing diarani murid iki jaring bahasane generasi penerus. Benar, benar. Di samping kita mempelajari ilmu saking Rama Guru Paluamba, kita iki sebagai benteng pertahanan perguruan Ananing Blumbon. Blumbon. Nah, sing aran benteng pertahanan iku siap menanggung resikone membantu apa sing dadi tujuan Rama Guru Paluru. Sebagai obor tantama, sebagai penerus perjuangan Rama Guru. Sebab kita termasuk generasi muda, jadilah generasi muda sebagai penerus bangsa. Ada sampai generasi artinya susah diurus kanggo masa depane wong-wong saking Plumbon. Sebab desa bagusnya negara iku gumantung marang pemuda. Para pemuda bener Kang, baik nama pemuda akan baik nama negara. Desa nama pemuda akan desa nama negara. Oh, benar. Apa maning lamun wis dipengaruhi alkohol, minuman keras, terus semacam apa pom? Jaman sekian ego gorengin Allah nasatin sampai ngomongnya kagok. Iya, sebab kita diwir panggung sate teka. Iya, tapi orang mantang tadi apa ya Bom? Bom, artinya kita iki sebagai murid-murid Rama Guru Paluamba, iya, wis sepatutnya lan wis sewajare rai. Artinya membantu apa sing dadi harapan lan cita-cita Rama Guru Paluamba. Iya. Aja pada ngangluh kengelan, aja pada ngangluh ngersulan. Wis jadi kewajiban kita sebagai para murid. Artinya wis mengenyam sumpah lan janji terhadap Rama Guru Paluamba. Bener. Nurut apa sing dadi perintahe, patut apa sing dadi pangucape. Artinya sing aran guru iku kudu digugu lan ditiru. Bener. Digugu dalam arti omongan sing bagus. Sing bagus. Ditiru dalam arti tingkah laku sing bener. Artinya tanamkan sifat kebecikan ya. Kita iki sebagai murid-murid Rama Guru Paluamba Kang Ananing Plumbon wis semestine gawe contoh suri tuladan ing sepepadan sing masyarakat sing durung ngerti ya Bom. Iya. Nah ning kene Bom si Kakang arep takon karo Bom. Maju Bom nek maju. Masih mending takon. Iya. Takon masalah apa Kang Blotong? Bom masih seneng sabda guru marang Rama Guru Paluamba. Ya masih seneng Kang Blotong karena apa ke guru agama Islamku paling enak. Enaknya? Ya enaknya ora maning-maning waya sore kaca kocok ning banyu sering adus ya. Soalnya waya asar artinya kan banyu. Iya. Terus maghrib kaca kocok maning. Terus? Waya subuh semono ati se kaca kocok maning. Wis kewajiban mulai neka kita mah bersih. Ya berkah. Bersih apa nih? Bersih apa nih Bapak? Disangka wake. Hah? Kulitnya? Ora. Apaan sih yang bersih? Kantongnya. Ya pantes ya, pantes. Ngetokakan biaya. Iya. Bom. Anak sih ngalok-ngalok ya, Kang Moong aja ngarani Bom, baru ada duit. Sapa? Kang Moong lagi melihat karo lele. Sing duwe kandang ngaur. Iya. Ari Kang Ari sing duwe minyak masih anak beli, Bom. Anak Kang Ujer, sing lo sarang. Sing duwe lo sarang. Kun ku murid-murid Rama Guru Paluamba sing wis lulus ku Bom. Oh, sing wis lulus. Iya. Kita mau ora lulus-lulus. Bom. Nun. Lamun Bom tamat katam sabda guru marang Rama Guru Paluamba, cita-citane Bom lamun wis balik pengen dadi apa Bom? Kita. Iya. Cita-citane. Iya. Kita mah cita-cita bakal wis lulus ya ke guru ning mama guru ki balik-balik kita mah pengen dadi ustad. Dadi ustad kali ini diundang ala aja pak ustad Bom mantap iya. Bokatan pengen kaya mama kiai Haji Satori. Oh, ayak konon. Iya, ya memang pada ya Bom. Sing aran ustad lawan kiai orang beda pira. Iya. Ya. Sing jelas kudu bisa. Artine memberikan saran nasihat sing bagus marang sepepadan. Iya. Kurang riyen Kakang Bro. Iya. Belajar.
Doyok, aja pada ngangluh kangelan ya rai, aja pada ngangluh ngersula, adran pirang dina maning kita iki lulus ya, artinya cuti dalam waktu sebulan penuh melaksanakan ibadah puasa. Amblok tau Ramadan ah. Berut mai coba ana sega karo sate ning esuk ndeleng nabae. Darane apa iki? Hah? Darane bagiane ya. Duduk. Kudu ana maning. Iya. Anggo berut ma ongko. Nah, mulane priwe Kang Blotong sreneng kita ki lagi ya nyenduk ini. Nyenduk. Lagi nyenduk apa nyenduk? Ya maksudnya lagi termenung. Oh, lagi alias sendu. Sendu, Bob, ningkene masih anak Kang Blegor ya, iya. Sing duit Chandra Sari, anak, iya, kok iya. Dengar Rob, iya, halo Blegor, kanggo hitung-hitung pembangkit semangat, sedurunge kita beranjak melacak keberadaan Rama Guru Paluaba, lan uga Kakang Surahangara, ya, Kakang Blotong, terutama kanggo masyarakat suka melangsing masih setia. Wabil khusus kanggo mama tuan rumah lan bibi tuan rumah sing duwe hajat semoga berbahagia selalu sekin artine cuacane terang amin ya bom amin amin ya robbal alamin bom nun bisa beli ngormati Kang Blegor sing duwe Chandra Sari bom iya dihormati bisa bisa nembang ah bisa nembang ora lagi awan kau ora bisa setengah mulane belajar ya belajar artinya bakal wis biasa engkone bisa ya konon ya iya iya bom sebagai penerus arep kapan maning kita belajar lamun ora waktu kian konon ya iya aja pengen ada di wayang tumpal bae ari nembang mau ora bisa bisane bisa aja pujian pujian ya sing mama guru kok oh sing pernah diulangaken ning Rama Guru hari pujian waya waktu waya subuh kok subuh priwen kana pujian mulane kudu seiki pada tunduk ning wong sembayang aja pada ngina-ngina kukonon. Eh, kok bikin tabuannya kayak topeng ketek. Ya lumayan kanggo raya ya, Bom. Iya, wong ujian juga kok tantang dudung doyok bae, Kang. Ya wis, mungkin diwakilaken ning Kang Doyok. Iya. Doyok. Ayo. Kang hormati, Kang hormati, Kang Mujer ya. Kang Mujer sing duwe sarang sing masih setia. Ora ketinggalan Kang Moong ya kedik. Kang Moong. Karo majikan tuae sapa konon? Sapa? Mama No, Mama No, karo Mimi Neng, Mimi Neng, majikan tua. Terus, terus majikan Nome, ah, majikan Dok Sumiati, Baba Rahadi, Mama Rahadi, karo Mimi, Mimi Murtini. Ya, ya masih ya, duweni ucap pom. Oh kono. Ya awan mah ongko sikin ongko mana? Iya, iya. Dayak. Kanggo ngormati istri Kang Blotong sing ana ning Taiwan ya. Semoga terhibur lan berbahagia selalu karo Nok Alpi gediknya Nok Alpi ceria. Yuk hormati Mama Rahadi Mimi Murtini sekeluarga ya. Kanggo bos jaran putih kaya dene Kang Atma nah, sing duwe Nanang Aris iya, sing iya, lagi monitor Radio Pujangga sing dipandu Kang Embo. Halo Kang Embo. Kang Embo. Bunda Rio Radio ya. Pujangga. Lagi padang pasir yang tegar. Oh, Mangga Kang Ujer spesial Kang Ujer. Ayo Gas Negor. Halo Kang Mo. Ngoni iwak lele anak lanang sing duwe karang sino anggo kasung santun kecik sing duwe karang sino itu ah kasung santun tapat mata mat mas duwe karang sino yang ke mama jeklin anggo nok sumiati ngalpi aja nantep anak sing mama daskan Sobat Kang Blegor Kaya Kang Ujer Bocah Ganteng Putri Sindiri Sindiri Sindiri
Sari anak plegor Gor si duit cadre sari Ujir, Ujir Aroma hati pelangi Bus mainan Asik aku kan Ujir Jadi jika kamu marah hati bagi padang pasir ake wolan tanah sir tapi padang pasir sungguh mati iya kacung santo kanggo sapa cek sing bali gambar ayo kanggo kacung santo kacung santo sing bali boral penggemar bertemu kanggo kang Ujir kanggo kanggo Mimi Jacqueline no Alpi sing ana ning Taiwan Mama No akan nasi Gokang goreng ketik, kanggo Mama Jacqueline. Iya bebe siap. Oh, Alpi. Orang Ujir yang ketik. Pengen waktu di kampung. Pengen waktu di kampung. Salah gaul doyang inu. Barang-barang ketoyang inu. Kulit irang. Oh iya. Lampi gumbang. Oh ratus satus. Langkah sing. Iya. Tu malas deh.
Kakak Atmasik ya jalan putih. Kabar jangan bingung. Anggap aja kesanto. Barang balik sing padang masih. Barang balik sing padang masih. Wakelan si selenlang si. Aduh ya tinggi. Rigena kulit putih. Sabunan baik. Kolambian go angembo. Adis baik. Semoga sukses. Masih kanggo kacung santa adis padang pasir akin warna masih adis padang pasir sungguh mati kacung santa nyekek masih kanggo kang embo sing duwe bujangga kanggo kang embo sing duwe radio kanggo kacung santa sing duwe karang sinom kanggo amblegor sing duwe candrasari Mimi Murtini, Mama Rahadi, Mama Eno, sing duwe haja. Akan masih masih kan Mama Cekin ayu orang kita mah ganteng gaya putih Cinderella oh no sesi orang kita mah ganteng Nok Sumiyati, sing dirasuli Nok Sumiyati, ragawan Jawa, burung mancur cahaya ne, lir pelangi waya sore. Gadis padang pasir, gadis pati ngenyengir kok nonor anak kang blotong si bom bom ayo kita melacak kerabat guru palu amba ya bom bom goreng karo sate. Boh. Ngeceh karo ngeceh inak. Kaya ora metu ndongol sate karo goreng. Padha rasa ngargai. Dong bang bang ciri mbaki bingi-bingi. Wes. Pepek nakan, kendang anak pak kaya kon mlebah mlebah ciri-ciri. Ndogang kebo. Gembo yo daripada diwarai ku. Padha nglawan wae. Jambar-jambar acan.
Masih ada wong melek. Masih melek. Masih ana wong melek. Mau emang gelati ya, Pak. Aku ngendi iki singgahne tukaran karo aku. Blewur wong ngamani kanakku. Brebek. Gocok-gocok drutune kok. Ngelamuni mau wong sugihan. Anggo jas tau kupluk. Ngelamuni pegawe kok. Wah ya kerja nang nabugong. Aduh nang borjen sadun. Akacung priwe siwa. Aduh kabar. Apa mulane kita mandeg sote? Iya. Oh, are kita masih ngawit sore ora wae. Iya ngerti lah. Ngerti ora? Wis ngerti. Tempo ari waredon tempo ndongol langsung angkrek kengkrek kaya bus krek. Sik, bangor kono. Toli bae gajah ngobah, cangkem kumingkem. Oh. Sik. Dulu pengen dari ngamuk tak kuni. Eh orang lu barat ini wadi. Orang turu-turu bokat. Dari ngamuk, kau ni mau mangap apa ya ngamuk? Aikut ku, mingkem ku nusangkem ku. Ih, mingkem gini. Kerbau terbalik lagi ngamuk, beli mingkem. Yang gawan emang kene, mangap setengah. Waduh, Cirebon ki lagi geger kene nang. Masalah apa maning? Waduh, beli ngrungut ta? Ora. Masjid ki bangkrut bakal ya. Bangkrut. Bangkrut. Oh, ditagi bang. Ditagi bang. Masa ning masjid ditagi bang. Bangkrut ki sakan ana sing nyolong, Dik. Lah, sing nyolong. Sakat tengah kono sing nyolong. Ayo mau kowe luru. Pring buat perjagak orang. Ay pring mata ni gaya masjid ni ngan cipta rasa ngangunnya pring. Kayak gubuk bonteng bah ni ngan pringku. Kini wis tak aporakan ini, wis tak siarakan. Ning sabar dio. Ning radio neng kanglembo ya. Tolong sing gawang-gawang kayu tangkapan. Waduh, bareng anu sing berang-birang mau dagang kado, menggagak kayu kuwa. Gayak kuwa pasti. Maling ni gede, nyai angkat tangkut gendong kayu. Kanggo tak takoni ku kanggo dagang serabi. Itu maksudnya nyai dengan kamera rencet kan arahnya gede. Duduk kayu sembarang kayu nang de. Kayu ni kayu jati. Kayu ek. Kayu jati kanggo sakat tengah ku. Sakat tengah masjid Cipta Rasa ku nasi nyolong sakit ini durung ketemu malingnya ku wadik durung weruh ya durung ya si nyolongnya ku durung mau takon si sore nih kita si bener gotik iya ya si nyolong siapa yang jenak si nyolong iya si nyolong iya maling maling iya si bener ayo si nyolong maling mbak. Ada guyon ba? Oh, guyon-guyon pada keruak, ba. Si nyolong maling. Maling. Bener sih aku. Jelas. Iya, maling. Anarannya. Ayam buarane mah. Lha lho pangeran. Kita serumah. Siapa? Mani. Mani ujan de. Ipik. Wong edan. Ipik ku ngrabine wong emang wong raswan, anak e nang sagi. Tak kasih pedak ini. Oh, mau takon bener-bener. Lagi ni lakon bener-bener. Lagi ni nang kaya kene. Menuk lakon enak. Wayanu bedu. Erol. Lagi ni ku erol. Sakan si nyolong masjid bangkrut. Wah. Nun. Kanggo lengah apa sih wah metu eki? Apa sih? Mampus ledri. Ya nda baso. Si iki sing mantak batur yang sing lakotak. Weruh Cirebon lagi gawat jaga masjid iya, ya bangkrut ora ya langkah sakane batur koplek obloke nemen kopleke nemen weruh geger Cirebon bocah kaya beli beli pikiran bocah terlalu bocah kejelas terlalu iku togok lha ya togok hari kita kasih umay di kak. Apa? Apa? Idi. Satek, satan yang lambeku. Kok bisa kacak melulu? Kacak banget. Belum kebakar mainnya ke satek, aku dikemot. Kasih ngumai dika kita ke. Sumpah. Sumpah neraka, sing bosok pirang-pirang. Yeay. Ya, ngakai ngoning-ngonane ya. Kayak karuan ya. Punya nasi warai. Jarak kang daskan.
Ya, don senang. Ya. Iya, aja nganggur ya. Ingun-ingun ku kemper kanggo sangu merek. Ya bener. Ingun-ingun ayam. Oh, ayam negeri kah? Cetuk-tuk. Wow, bilang tuk-tuk-tuk. Pun ya, bangunin maya. Oh. Acara sing katung santo ya sing arang sino wa ada ing ayam negeri ing ayam Bangkok beli tutuk sampun salah deleng mangune kono jare bos jaran putih angatma itu lungo diajang ing ayam Bangkok kenang penyakit blung Blu burung. Dadi ngingu bae cek kulku jaran cilik. Tutuk. Ora tutuk. Oh. Iya. Sini sebelah kene. Iya. Ya mau wong edan. Jare anu ku. Jare bundarini. Jare mamane. Mamane dadangane sa mamane Didit jar sing duwe alas lor mamane Layung iya wis dewa jeneng entong wae enak dereman monyong baru tutu iki ketemu sing ngapa iki ngene napa sing muni nek iya kuarane kirik kirik anarane kana iyana ya karuan ya pinter temen ya arane sapa kono arane Bopi alah pinter otake kaya wong ya ya iya mangan di sembarangan mangan apa bakal minggu pengen bakso timpadi bakso ah bakal Senin di mana Mangkarang Sinom ya tuku wak bakar pengen iwak bar jempan iwak bakar iki kaya wong empane ya bulan aja mendel makanan sembarangan ya kuno iya paingan ngerti tak takon ning pencol bope sus endi majikan irane si monyong anu si redone barang anu ku cocok aku ngadepi ruang tahanan ay ruang tamu ku Iya. Barang tak gelem ora ruang tamune kok. Cilah kawang lah kawang. Wing. Wong lah kawang, wong duit, wong. Kok selakan ning ruang tamune kok. Iya. Barang anu kudu tak sakala kudu dodok ning ruang anu kameran ya. Kamera turu. Iya. Barang jare kita nih, lagi apa sih sungkup? Kusi jaket panas-panas kaya yang kainan ku, di kamar-kameran ku. Barang Bopi nih ku hilatnya baru menet kah? Ngomongnya ku. Iya ngerti nih kan? Iya lagi apa ku? Iya ngerti. Iya ngerti kan? Hilatnya menet. Lagi apa sih Bob? Jaket panas-panas ku, ning ruang anu ku, ning ruang kameran ku, hilatnya ku menet Bopi nih. Baru lagi apa kan bapak kaya yang kanan kan? Yang ngerti nih kan? Yang ngerti kan ya? Yang ngerti nih kan yang majikan ku? Ya lagi apa sih toko? Bila teprimen dia jadi bapak ya? Mantep woi! Mantep woi! Ya mantep lagi apa sih tiga nih? Yang ngerti nih. Ngerti apa? Ya ngerti Bopi mendingan ya. Ilek temelet. Ilek temelet. Ilek temelet. Ya paham lu itu paling gak usah menjelma. Ya yang ngerti ya mulanya gak. Ya paham. Anung-anung lagi apa sih? Nodokan yang ngeluang kameran iya nodokan rangi iya jangan jadi bapak yang melet ya mendingan tapi yang teman-teman siram makin kasmangan sambel karena kepedesan ya barangnya yang kita kiputak ini cerbon geger baik syakat tatal bisa hilang ya kurang putak bikin kiputak kayak kita kisih batak jadi bayangan yang penjol iya di arahnya gawang indane arahnya gawang indane iya oh, karena Cirebon geger bae saupama saupama ya saupama mari bujang ning Cirebon ge
ya. Oleh duit ora kena. Ya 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 duit digaji kan itu tenagane sapa digaji kok. Lagi pilih wong iki digaji di pesaweran. Iya. Iya pemaning kon bocah bayarane penjol. Ya umpama oleh gajian sing majikan. Umpama arane wong ngayal. Iya iya iya. Pengen dadi wong tani. Wong tani. Wong tani sing pripun? Tokok nang sawah duwite. Penjol. Otak berjalan. Berjalan pripun? Atur gauli bujang ya. Uli pirang batas lek ditunggu sawah iki koplok. Ede, cocok menyawak. Ngelingaken omong. Hari wong seneng mampu uli pirang batas, uli pirang cengkal. Bayangane penjol lamun tak tokok nang sawah. Iya, Jang. Sawah waya macul. Ya. Pak paculi dhewe. Lawan tandur, waya tandur tak tanduri dhewe. Lawan wayang garok, wayang garok tak garok dhewe. Lawan wayang rambet, rambet tak rambet dhewe. Lawan wayang orea, orea tak orea dhewe. Lawan wayang panen, panen tak ariti dhewe. Lawan wayang nempurakan, nempurakan tak tempur dhewe. Masa tekan tempur akun hebat kan wih bayangannya pencol lamunnya wong tani apa sing sukses jarang manjana kerang dipegajian gajian ya sing serbon ki ya sing sinuhun ki ya orang mah beli mono anggo apa sirma masih payah ini iya beli macul dewek tandur dewek koreal dewek ya garam dewek ya masih payah payah priwek kita mah beli mono jare mamane layung mimine layung wak wak kauli duit gajian tekak a ning bebek oh iya bebek apa kelebihane bebek menenge ning toang toang durung paham ya iya nggih bak bebek penjol ya cocok pada karo bebek sih iya meneng ngapa delekaken iya epate wong duwe bebek ya iya bebek durung ndogo iya iya wis bos bos kita kake ning mangarep iya waredon ben pun beli pirang juta njaluk wis 5 juta mah dupae kono iya beli bari nongkrong bari ngombe kopi udute samso ya beli iya kerjane suka-suka kulindok aduh hebat orang garuk orang madil orang arit hebat lebandine nyaman ai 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 sira ku diberi penghasilane babak kaya ngono siarane wong makaya nyai ya wong makaya gak kudu modalan indane iya bebek pengen mangan indane ya gampang beli putek ide ora putek gampange kali kejelekan bae dengan ide ya masa ning yen sawah cok ah diculakan sawah sawah nyocori babak wong pernah drep cok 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 orang usah ngempane kali kita menongkrong ngawasa kendok brojoli wuh hebat jadi diculakan sawah berarti ngedek-ngedek tanture penjol iya masa bodoh sama tandur sawah tandur sapa masa bodoh masa bodoh priwene iya iya kita mau ngawon ngajar ke wong sawah sawah jadi ngedek-ngedek tanture penjol mah ya sawah wis bagus di rencana-rencana lain ini ya pengennya priben serang pengennya priben mana iya iya orang sawah kemana polis bisa sabar-sabar kun-kun ngono-ngono uang pedol aja nantak kebah ya ngono-ngono uang bah anak saya tuh edit sabar. Sabar. Sabar ini. Koding. Sabar dingin kok. Sabar sih kok. Sabar. Beli kenal. Lurah.
Li sopan sampean ki. Lho, ila semene nganggo jas, nganggo kupluke, sepatuan huruf liku. Lho, Randi. Dadi sawit. Wah, lho. Jatuh temen nglempare, Pak. Hah? Nglempare kondangan. Kondangan lembur apa balik depan? Lembur, Bapak. Oh, Pak. Iki apa sih dari masalah? Tekurus gawang polisi ukurane. Ayo. Ya engko tekurus rene ya. Konjaran, Pak, konjaran. Konjaran, ya iso kok konjaran. Kok dingin? La ilah lo. Pedungi. Pengen diopo? Ning masak. Coba kita nang maling. Dudukin ini permasalahan ini pengen diberes beli. Ya pengen. Ya pengen. Pengen diberes sih. Diam kamu. Ya Pak. Duk! Ya Pak Lurah punten. Koplok-koplok pada anak. Wow, tua-tua pada urusan yang di dalam. Koplok. Diam! Duk! Ngerangkel banget aja omongnya Pak. Duk! Apa sih yang dimasalah? Bayangkan yang Pak Lurah. Iya. Sawah tak bagus-bagus. Tak orea supaya wajar umum. Ya iya tak obati. Ya iya. Supaya mun duwe panene oleh bagus. Oleh ake. Oh apa maning saksi banyu lagi rebutan ada mudan orang tak. Iya. Eh sawah bus bagus. Sawah bus kali mun duwe pe direncani. Bocor. Ayo masuk Pak Lurah, tak masuk Lurah. Maaf. Untuk lakon, untuk lakon. Maaf Pak. Ada wong nafsu Pak. Ada nafsu. Ada wong nafsu Pak. Aja lakon kian maning-maning maaf. Yang aku yo kedeng. Kurang wong nafsu Pak maaf Pak. Eh, cocok menyawak kok sing raine kaya bebek ya. Cocok cocok. Coba rikae kalai dingin, Bang, alai dingin. Menara dingin. Dikonjara. Menengah. La ilaha illallah. Menengah. Menengah kan jolo lagi terus gitu. Sawae rusak nang bebeke. Ngono kok kok. Sawah blok endi sing rusak? Ana pirang kotak sing rusak. Bagus kulo kebaluran sawah. Ngerti, pirang-pirang kotak sing rusak. Iya tak Korea. Iya. Tak semprot ora. Obat dilarangane jaman sakit. Iya larang, ngerti. Wis kali panen Pak. Yo. Toh. Srong. Ya ampun Pak. Srong. Ribut mari srong. Iya ampun Pak. Nah, sawah blok endi sing rusak? Iya ya kula. Pirang kotak sawae. Direncani bocakan sak bebek. Iya, leban di sawae. Sawae sapa? Rikane. Di sisi. Cindi priwene maksude? Pirang kotak sing direncani bebek redon. Sawae sah, persis. Ya sari sampean jare tas diorea, tas diobati. Iya. Itu sawah leban di sing rusak. Ah, kok beli dua sawah-sawah aja. Beli dua sawah. Ari kon korea apa? Yo. Seket bebek Pak. Seket bebek. Digawe kula mah digawe resmi belah 7 jutaan. 7.000.000. Srok batange kumpulaken batang bebek e. Titik-titik sing cilik mulo. Iya, batang bebek kumpulaken nganggo fakta. Kok tetep larang ora. Ngerti. Nek tugel-tugel ndas aku. Yen dibuktine barang bebek sing anu mati. Pokoke 7.000.000 Pak. Bebek sing Pak jaga buru Pak, bahkan jika ngajak kamu yuk kena orang wedi bocah kune. Pak, ye, bapak maju guyon je, maju guyon je. Menang. Ya maaf Pak. Pak jaga guyon je Pak. Ambar wedi pak kune. Maaf Pak. Ngajak kamu yuk si Pak. Pak ayo. Maaf Pak. Palura ngurus wong loro. Sing mati pira bebeke. Bebeke sapa? Si bebek siapa priwe ini dari sampean bebek kepala mati. Buteman pas sing di bebek kale. Dadi ayalan. Dari padang ngajak. Indane ku Bapak. Astagfirullahalazim. Para nyebuta kaya. Dari padang ngajak. Iya Pak. Jauh wis rae ke dadi lure ke ngayal. Orang papa sing sering. Pengen ngayal dadi lurah bapak nek kerja sehari-hari apa bapak? Ah, kerja sedina-dinane. Garong. Garong.
manjak. Aduh. Sisa sih ada nyajol dulu. Aduh, ya punten nyajol ya. Gak apa-apa. Bulannya jajak ke durun. Jajak ke durun beri, benyus sih sama bebek. Jangan-jangan jani sawah. Sini emang nunggul-nunggul lah. Jangan-jangan jalan, koplok. Iya, dibutin-butin. Sesuai dengan keranjingan kita. Iya, keranjing saya tak. Iya, anak apa sih? Anak surat. Duh, bucakun mau. Surat, susunnya siram mencelak. Sing kene Bapak Sobari. Oh, Sobari. Ibu Aliyah. Oh iya iya. Ya boleh. Manane lembut. Oh, Dadang Anesa. Oh, Didin tapi Didin. Anesa Ria. Ya Anesa Ria. Semoga berbahagia. Kanggo sesepuh kita. Kang Daskan ya. Oh, sesepuh ninggal ku anak. Kanggo Ibu Nur ya. Karo Bapak Geding ya. Ah, kanggo terkiri maning sing duwe jaran putih. Bapak Atma. Ah! Brobolan kan. Terkiri maning ya. Siapa kena? Anggo bundar ini ya Bos Tony sedulur kita. Ya. Terkiri maning. Siapa sih? Anggo Bos Topeng. Oh, Topeng banjir. Bukan ente dulure pengen perlu topeng ya. Sedian pengen. Nah, teka ning desa Wijung ya. Blok Wijung ketuane. Ketuane. Obor Surtejo. Pelindunge. Pelindunge Kosimbomi. Hebat. Hah? Itu Kosimbomi. Salam kanggo mamat tuan rumah. Salamnya apa? Salamnya apa aja? Ya semoga berbahagia sukses hajatannya orang anak alangan. Uh-huh. Lantoli bahkan tas oleh ke duit tulung duitnya aja diambur-ambur. Ya udah bakal. Ayo bakal kita wong Islam jalanakan rukun Islam sing nomor 5. Why? Naik haji. Why? Duitnya ditabung. Dengan nanti. Ayo wong ditabung dengan dibanding Bank BRI. Oli. Oli. Terus ning Bank BNI. Oli. Nah, terutama tulunglah nabunga ning Bank Penjol karo Bank Penjol. Ya iyalah. Kelingan Penjol lagi nostalgia. Sering ninggalaken desa dewek. Dadi weruh sira Palestina. Weruh. Bakal Palestina ning jalur gajah ribut bae. Penjol menengane ning kono. Kenang jalur gajah ribut bae. Ora betah timbule. Dadi ngali. Ning jalur rengge. Ning jalur rengge dirasa-rasa ora ketemu usaha. Ya ngali. Ning jalur macan. Tekang jalur macan, masya Allah boro-boro kanggo golati opos. Ngendi? Ora ketemu. Ning ngali. Ngali ngendi? Ning jalur kebo. Wate lu celeng. Setan. Dadi kelingan Penjol. Bo, nalika masih nonoman masih ngayarana kelingan ning latar Kang Jembar. Wah. Salam mamat tuan rumah. Salam karo pemuda Sawelang. Pengen salaman karo mamat tuan rumah. Iya kaya ngapa ya? Salam kanggo Bos Topeng. Bos Topeng. Jaluk duit garong ae Bos. Salam kanggo Bos Organ. Okay. Ya, putra bungsu ya. Mamat. Sing dia putra. Mama Layu. Mama Layu, Mama Layu, Mama Layu, Mama Layu. Mama Layu sing duwe Anesa lho. Sing duwe Anesa Ria. Sing duwe Anesa Ria. Dadang Anesa. Baba. Adung santo, adung santo. Salam kanggo Kang Wastim jebul. Latar Jembar pesawat muncur hidul terus hidul di atas ini ambul yen awan dalane wong maju yen bengi wong enom mariyo kumpul ae ana Kang Wastim sing panggonan diri sundi lahir tapi blinger
barang sing cilik mulang terpaksa sakian aduh nikmatan bisa ngerti dulu kang gue bimbing ayo mamano mamae mamano mamae oto mamae no bimbing mamae no bimbing sing paling emang dewek sayang dewek mamae layung bimbing layung sing duwe ala selor sing duwe ala satria. Semoga berbahagia bersama Lingga Buana. Digoyang sampai pagi. Mama nama kirim salam. Apa ini sajrone lamunan? Senajan wis ora dadi panggonan. Kartana harja. Sedawane jaman mugi maju ning alam pembangunan mamano se coba yo mamano mamano kirim salam ning sajrone lamunan senajan wisa ora dadi pangkat harta harja sedawane jaman mugi maju ning alam pembangunan latar jembar kesawah bojol kidul terus ngidul diwa kesini tanggul yen awan tanggo dalane wong majul yen bengi wong manom nariu kumpul aye digoyang lagi bapak no bapak no sawer maju maju tanen di maju tanen oke ala mamai layung mimi layung wis turu ta mamai neti mimi neti ye bos ane saria digoyang lagi dari panggonan harta harja sedawane jamanan mugi maju ning alam pembangunan matur kesuwun Bapak No agung ing pangapunten sabudaya kelepatan keranten mangkin enjing Lingga Buana badhe pindah pentas mali teng dusun Karanganyar Sugra. Dados kula sekeluarga besar separakan kanca Lingga Buana mengundurkan diri dari ruangan Anda sekalian. Peribahasa mengatakan apabila ada sumber di ladang boleh kita menumbang mayat, apabila ada yang berpanjang obat-obat kita berjumpa kembali.